kaget kaya apa apa rapi ya enggak dia biyong pun di enek biyong legah kono do lungguh sing iso aku ning kene ora ngerti tonton promo ora iso iya mbak yo ora ngene lungguh nang isor ayo kowe iki yo kowe iki yo linggu yo lungguh nang isor lungguh nang isor gandeng ra iso aku tak lungguh yo nganti aku lungguh nang kene sing tanggung jawab sapa. Ya sebab karo kabeh iki kan sedulur mungkin ya. Sing arep ngedeke aku sapa? Wis tak dekne wis. Tanggung jawab. Kemirangan, Yong. Oh nggih, nyuwun nyuwun sejuta. Kok nyuwun sejuta? Lah saya mau kurang ta yo. Kula tak lenggah mriki, aku tak lenggah-lenggah. Lho lho, kan ya jepit. Jepit yo, Mbak Yu to, Mbak Yu. Mun monggo kula aturi, ngendika biyo kula jeng sar tidur. Eleh-eleh piye to Yu? Sampun monggo biyong ngendika menapa biyong? Monggo biyong. Lah ngene piye to? Ngene piye to biyong? Wah, niki kula kenting uwen nom Bu biyong. Nganggo nom. Waduh, nggih biyong. Lah niki lewas tunggal ditelaske kok biyong. Lewas tunggal ditelaske. Lah niki kula kleting biru biyong. Kleting apa iki? Ping. Pingpong. Pingpong. Jambon. Kleting apa? Kleting jati dalem biyong. Lho anakku ngayahi. Lho kok kula ora didanu to biyong? Salah kowe nang mburi to. Kowe nang mburi ora ketok to. Ya ketek e. Kowe ora ketok. Biyong 70 taun nglairke aku. Pitung taun. Monggo biyong. Arep dadi apa nduk kok wis ayu iki arep kula menika pengen dados komisi 1 biyong. Ya, komisi 1. Mangke kersanipun kados Pak Haris menawi tindak alhamdulillah dateng Solo lajeng saged ketopraan. Muga-muga Gusti Allah ngijabahi. Amin. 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 Ya. Kok ya Mbak Yung ngeten milih iki kelakon dadi komisi 1. Komisi 1. Lah awake dhewe mulya kabeh. Ya Allah. Amin ya. Bener kuwi. Ora kok cetil lho. Amin. Alah kiki kepeto yu yu. Terus karep dadi apa? Kula kepengin dados kepala bank biyong. Kepala bank? Nggih, kados Pak anu Pak Musa. Pak Musa. Kersane artone kathah biyong. Pangestunipun nggih biyong. Amin. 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 Tak pangestunipun. Terus sebelah iki kleting sapa? Kleting ungu biyong. Masa anake dhewe lali to biyong. Lali anake akeh ya pripun biyong? Dadi apa nduk Cahayu? Biyong, kula pengin dadi wartawan. Oh, wartawan. Wis dadi to kowe? Oh, wartawan iso mubeng-mubeng. Sak donya biyong. Sopo ngerti? Apa meneh nggih? Wartawan sing hartawan. Sing sugih, sing amin. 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 Matur nuwun dadi. Injih piyul pondok Cahayu. Gendang matur. Gendang matur to. Gendang matur. Bandeng kula ragil ki ambak ten mriki, kula pengen pengen rapi piyul. Dewe kok kudu pengen rapi lho. Nggih dereng to biyong tasih prawan ting-tinge tenan le biyong. Dadi manten pengen dadi rapike. Aku tak goleke jodho. Eh tenan nggih biyong nggih. Saestu nggih biyong. Kae nduk Cahayu. Nggih biyong. Desa Dadapan kono ana Joko bagus, tapi dudu Joko kode ya. Iki tibake biyong iki anger karo jenenge Joko iki wis mesam-mesem lho biyong iki. Sayang bayang kok biyong iki Joko kode iki wis ana sing duwe. Lah ini Joko bagus. Tamine sinten biyong? Pundi namine sinten biyong? Kowe nduk anak-anakku do dandano sing ayu.
Wonten pundi Biyung ingkang dandan? Ha nek kudu nyebrang kali e. Mboten nunggu-nunggu Biyung. Biyung sing ayo sing penting nganggo gethek. Oke, berarti ngetingke kula mawon to Biyung awake dhewe. Yo, awake dhewe. Sampun yo dhewe. Cili aku bae. Yo, aku bae Biyung. Aku kan sing lemu dhewe Biyung. Aku yo ayu ra Biyung. Mbak iku piye dhewe lho wis cili ngene. Jokone mung siji to. Iki prawane siji, loro, telu, papat, limo, enem, pitu, wolu. Kok didomroto. Oh iya lho. Ya kok Biyung ya. Ngene iki lho. Sik bola-bali ngene iki sing salah Biyung. Mulane anake Randang Payu Rabi bola-bali kesalahan terbesar iki neng gone Biyung. Lah pripun? Lah Biyung ora lembate apa Mbak? Anggir ono wong lanang apel ya to. Lah Biyung langsung bencukan pandel. Anjir ra sida ngeser awake dhewe sing ser Biyung. Lah yo ora lho ya. Biyung, Biyung geser Biyung lenggah sik, lenggah sik. Niki wae do didangu kabeh to pengen dadi apa kok kok mboten didangu. Aku jane kepengin dadi kaya Biyung ngene iki lho. Kenapa? Oh, lah kurang ajar iki. Njur kaya Biyung. Biyung ki siji wae. Kelas tok. Kaya Biyung ki piye karepe? Pinter golek dhit. Murah hati. Tapi tak kok galak. Lah kula niku nek turunane lagi galake tok niki pripun? Ya wis nyicil galake sih, ya Biyung. Nyicil galake tok. Galak ning baik hati Biyung. Alhamdulillah. Yo mboten ngadang pengen dadi. Nggih Biyung, kula pengen dados pegawai kantoran mawon Biyung. Oh, mangke kan menawi tindak kantor saged ngagem sepatu sik jinjite inggil banget Biyung. Oh, sing cetok-cetok ngene lho Biyung. Iya. Atau ora apa-apa pengen iki mawon, kapure nglamar RR iki mawon Biyung. Iya, mawon RR. Ketemu kepala RRI ya. Oh, siap Biyung. Matur putrane Biyung. Ya wis ngamarno dadi KUR SDM, wis. Ya, jane kene-kene lho ya, kuwi bae. Iya, Mbak Yu. Wis kleteng ijo. Terakhir kowe pengen dadi apa? Kula kepengin kados Mbak Lastri Biyung. Dados sinden. Dadi sinden. Kemayu le ya. Kemayu. Eman. Wis do dandar. Ayo golek muah. Golek muah. Iya. Golek dandan sing ayu. Apa ta Biyung muah sing ayu ben payu. Muah. Muah. Ayo siap-siap do dandan nyegrak kali golek Joko sing bagus ya. Oh iya. Ayo. Bayi ande-ande lumutan. Bener-bener rasa. Ya ono to Kang, Mbok. Bareng ge yo. Mbok wis ora sah. Isa-isa wae dheweke mesake. Ora apa-apa. Nek wis siap tenan apa ora iki iki Mbak Yu iki sedo. Ora apa-apa wong yo, Mbok menapa to? Wis ben wae wong yo arep melu kok. Ya wis kepareng nggih Biyung nggih. Oh nggih, Mas Dandan. Biyung iki baik. Sing ayu. Sing ayu. Biyung. Wah ayo nih, ayo nih,
kuning, kuning. Ayo pintu merah. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Mak yo mo yo. Jan jan ayo ne. Ayo ne. Lah di dandani kok malah dadi ayu malah. Yo wis ora apa-apa yo. Ayo terima-terima yo ngleteh kuning. Ora apa-apa ganyor. Ayo bacotne laku. Wis aja sekelang tak kancani yo. Pirang-pirang dina iki banyuning bengawan katon kimplah-kimplah. Anggonku golek pangan rada rekoso senadyan luwe nanging aku kudu golek pangan. Loh, kaya ana dampiak-dampiak. Bila tau, aku tak delik di sini. Ketok endi? Enek gedhe apa ora toh?
Jadi harus boleh gak gue Dicoba. Maju sitik. Hati-hati. Kowe kuwi sapa? Arep menyang endi? Aduh. Piyong ampun caket-caket piyong. Dadah lagi ana wong koyo ngene. Mundur piyong. Kowe iki makhluk apa? Mungkin ndak dicokot lho piyong. Senadyan aku koyo ngene, ning rak rupaku bagus. Buta ya aku? Aku dudu buta. Ya kowe sapa? Aku iki menungso sing paling bagus. Takon jenengku ya kuwi iyo kangkang. Banjur kowe kuwi sapa ae? Kabeh kuwi sapa? Iyo kangkang. Aku iki mbok Rondo Pasirapan. Sapa? Rondo Pasirapan. Kok Rondo kok ayune ya ngono? Ra yo maneman to. Rondo kok ayu deh, abu aku ya gelem. Ayu kok ngerti wong ayu ya, ayu apa kok gelem tau. Bandur mereka berkara menyangkut ya. Kau sik to sabar, aku harus jaluk tulung. Jaluk tulung menyangkut. Anak-anakku iki, sing ayu-ayu kabeh iki. Arep nyebrang, nenggone. Desa apa nih? Desa Dadapan. Tulung mana ya? Aku gelem nulungin yang mbok etak wae. Ya adalah. Iki anakku sing arep pesen. Alah ya, aku gelem nyabrangi yang mbok e. Ya adalah. Meblong. Sing arep nyabrangi putra putra. Sing arep nyabrangi anakku. Lah mbok e apa ora nyabrang? Aja kurang ajar ya. Kok ora tak tanda tangani lho. Tuh kene ora medhok. Wes ayo, Dok. Kene cah loro-loro kene ben disebrangi. Aku sik ya. Kene. Aku gelem nyabrangke nanging aku njaluk opah. Njaluk. Ayo. Tanda tangan sesuk. Bakune bengi iki aku njaluk opah. Opae opo? Opae kaya kae lho, enek tetembangan di sunsing suwe. Nek kowe ora gelem disengok. Tapi sithik wae ya piyo. Ah sithik piye? Ya ampun kok sithik ya ora krasa to. Kuwi engko ora iso nyebrang. Ya ragam tak ablon. Sabrang ke wong a
Lah kok iki abune batin.
Abune kaya batang. Mambu to, Ganyong? Ora jan-jane kok sik iki kaline banjir kok ora teles awake dhewe. Iso coba tak cobane jero apa lah ya? Sing ati-ati to, Ganyong. Aku ngerti lu tuh. Loh, kok sih? Lah kok? Kenapa wujudan kok yang lama, Ganyong? Kok sih? Kue ini bangsane apa, toh? Aku iki jenenge Yuyu Kode. Loh, kok Yuyu wedok rapopo balane dewe? Kan wedok ya? Jenenge Yuyu kok? Haa, Yuyu Kode. Kok sih? Lah kok duwe capek? Duwene nggo nyapet kowe kuwi. Aja. Kok sik kuwi nek nyapet ora apa. Ora kering, mung kering. Kok sembrono lho. Mulih dikit-dikit ngono. Kok sik yu. Piye? Anu kowe mau ngerti sedulur-sedulurku sing do anu arep ning apa dadapan kuwi lho apa ora? Mau wis padha tak sabrang kuwi. Heh? Mbok sabrang kene. Heeh. Dadi kowe kuwi anu to, juru sebrang to? Ora. Lah kok iso nyabrang? Juru ning kode. Oh, dheweke. Oh, iki pancen pagaweane nyabrang. Oh, ya wis. Anu, nek nyabrang bayar pira ta? Senadyan iki umpama ora bayar aku ya wegah. Lho, kok sik aja kaya ngono kowe mau sedulur-sedulurku mbok sabrangi kok njur. Eh, beda. Kabeh mau ambune wangi-wangi. Banjur kowe kok bajet. Ambes. Lah wong wujudmu wae kaya ngono lho kok mambu bacen kowe ra gelem. Ah senajan wujudku kaya ngene nek rak migunani trumape kabeh wae. Aja cedak-cedak ambumu ra enak. Iso ana kaduan wae kok. Yuyu sing becik bebutenmu. Piye? Aku ya sabrangno ya kaya kadang-kadangku mau. Iya, sabrange. Kok sik to Yuyu rungokno dhisik to. Mengko tak liru, tak ijoli, sing luwe aji ngono. Eh, senadyan Mas Picis Raja Brana, aku ora sudi. Aja kaya ngono to, kowe iki pilih kasih lho. Ora senadyan pilih kasih, yo margo. Abumu batang kaya ngono aku ora sudi to. Aja nyepelekke marang liyan kowe. Piye, aku ora nyepelekke. Aja nyepelekke marang titah. Ya ta Yuyu? Banjur kowe arep ngopo? Senadyan aku ki mung titah kaya ngene. Nanging lumantaraku kowe bisa kena wisesaning yang wiji. Ora percaya. Kowe ora percaya? Ora. Kowe ora wedi? Ora wedi aku. Hah? Ayo katokno. Sawangan iki apa? Yo. Aduh. Aduh. Rasakno banyune asat, kowe bisa mati sak wayah-wayah kowe. Wis. Aku njaluk ngapura. Ngene Ganyong. Ono aku piye? Kowe saiki jenengmu tak ganti Ganyang. Ayo diganyang saiki. Oh, lah iya nek kene ganti. Eh, tak Ganyang. Malah mbok rica-rica mengko. Aja. Wis kowe kapok. Yuyu, ora mbok baleni patrapmu sing ora apik. Ora aku ora bakal baleni. Tenan? Swear. Yo. Janjimu kudu tak kem. Iya. Yen ngono tak balekne maneh. Banyune ya Yuyu. Iya, aku njaluk tulung. Wes, ayo Ganyong. Aku. Sik ya yo. Jaluk panuwun ya. Iya, sing hati-hati. Patenono lampune. Lampune patenono.